Podang jenah Mbak Eni Uraijen yang dikancani presiden Jati Kelabang ini. sinten? Mbak Indri. Oh iya Indri Jati Kelabang. KTP ini gak mriki. Jati Kelabang. Ning kono dukuhe ngijo. Ijo. Beda dukuh. Ah, wis Mbak Eni karo Cak Mondol wae, nek Mas Yudo karo Mbak Indri. Indri karo aku Indri. Mondol ben karo Ni. Heeh. Ora apa-apa ya Ni ya. Nggak apa-apa ya Dar. Dar gombes. Kok dar. Ya cacang lho Ni karo Dar. Akhirnya karo dar gombes. Darni. Ayo Dri, gini Dri. Ndek. Ketokno iki dipirsani Pak Lurah lho kowe. Pak Lurah lho. Ayo. Ibu bunga Pisan malih matur nuwun kaliyan kanca-kanca CFC, ugi kanca-kanca cakran ing rak sedaya kemawon. Wah, ampun. Ngrewangi kula nganti umur 47 tahun. Iki ugi dirawuhi Pak Camat napa lho, Pak? Oh, Pak Camat. Nggih, Pak Camat. Bibar iki pengen Pak Camat minggah to. Diaturi mangke. Pak Satpol PP. Nggih. Wah badhe grebek mondol Mbak Pak Menawi. Hendra Irawan. Dar karo Ni kita iku arep Digrebek awake dhewe. ora apa-apa. Enggak apa-apa ya. Ora apa-apa wis kulino. Awake dhewe digrebek kan wis ping 12. Ono mesti gak ngomong to kok. Malah di belakangne. Mbak Indri. Nyanding bisa dadi Aman. Gak metu cikal aman. Digarap cara tayub ya kene nggo tuban iki ciri khasnya tayub ditata karben guyub Cak Yudo Cak Mondo. Nggih. Niki maranggonane jenenge sindir. Mergo sok parikane nyindir-nyindir. Oh, nyindir-nyindir. Oh, sindir. Contonipun kados pundi nek sindire mriki nek badhe Kaya nganggo halo. Halo. Ngono iki mergo panjake adoh dadi obo karo panjak karo halo. Nah, coba Mbak Indri saya. Indri. Halo, udang kuning kopi jahe. Halo. Podang kuning kopi jahe. Wah, ya ngono ya sindir kan. Coba Mbak Eni. Ini. Monggo Bu. Ayo kon ini. Halo. Yo. Kowe iki bar ditangan wong pira? Halo. Gak iso kelokor kaya ngono. Halo. Jane gurakmu klebon apa to kaya bar nguntal opo? Takon nirokke sing apik kaya Mantikah ngono malah. Wes ora usah. Sing gemes nih ngono lho. Halo. Wes ora usah halo nang. Halo. Wes. Ketoke Buka bonan. Ya podang kuning buka benang. Podang kuning kopi jahe. Yo. Monggo buka benang. 6 loro. Lah iki lho. Iya. Sampun wonten pepanggungan Pak Sikit. Disawer Bu niku. Kula ngentuk Bu niku. Lah nggih matur nuwun. Lah sing ulang tahun kok iki lho glek pawiknya kok arep dibedil. Mboten Pak. Nggih. Monggo Pak Camat paring. Aturan paring wonten iki Pak Camat. Kula ken napa niki? Monggo bila wonten dawuh menapa? Nggih. Pak Kades wonten inggil mangga. Migas daya mawon mboten ono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu licang. Lho, kok licang niku? Mbok limbuk kalih Ibu Canget. Oh, Maksud kula ngoten lho, Singkat. Singkat tiwas aku Wilujeng dalu licang. tiwas aku mak teratap Dalu Pak Kula. Camat. Niki wong kok kepleset tuh kok mboten niki wau. Mas Yudo, Mas Dolmon. Aku tak rene Pak Camat lucu kok. Mas Mondel. Mas Mondol kok
Delmon. Ngapunten nggih. Nggih Pak Cemot. Camat. Pak Camat. Pak Inggi dalah sedaya perangkatipun dumateng ketua panitia sedekah bumi dusun Tiraga. Niki keleresan dalu menika ngapunten enjing menika dumawah ingkang sampun sekawan dasa pitu mbok menawi nggih. Nggih, leres. Sugeng ngambal warsa Mas Sigit Arianto, mugi-mugi tambah sukses, Amin, amin. sehat, Amin. kathah rezekinipun, Amin. Matur nuwun Pak Camat. tambah napa nih Mas Mondo? Nggih tambah anake. Anake tok. Nggih sak rezekine dados. Nggih. Bojone mboten. Boten. Mboten usah, mboten usah, nggih mboten usah. Wong niku mau dikawal terus. Nggih, setunggal mawon insyaallah mboten telas niki nggih. Nggih. Di kawal terus niki napa di Mas Yuda terus kok masa kok nakal mboten. Mboten. Mas Sigit Nggih, Mas Sigit Niku niki mung guyon teng panggung Pak Nggih. wong asli kula niki wonge ya. Nggih. Terus. asline pancene nggih asline saestu nggih. Lurus sae. Ngapunten Mas Sigit Nggih. wong kula macul kepanggih pun mbok menawi mbuh duka ping pinten niku. Mboten saged diitung. Nggih, mboten saged diitung. Layangan teng mriku panggih. Teng Jatirogo mawon niki pun wangsul wangsul barokah Mas Sigit teng Jatirogo luar biasa. Bapak Ibu niki rada serius sithik mawon. Nggih. Kalau wau sampun diaturaken bilih dalu menika acaripun sedekah bumi memetri memelihara merawat bumi. Mugi-mugi warga dusun Tiraga desa Jati Klabang menika sedayanipun dipun paringi sehat, Amin. Amin. kathah rejekine, Amin. kathah putrane, Amin. dados putra ingkang soleh soleha. Amin. Dan mugi-mugi ingkang gadah utang nggih cepet lunas. Amin. Amin. Sing dereng dalu niki kirang sehat, mugi-mugi enggal sehat, enggal waras, enggal bergas. Amin. Lan dumateng sedaya kru Cakraningrat panjenengan daya luar biasa, pengrawitipun kompak niki lek ningali streaming pun panjenengan niku waduh ternyata pandemenipun ngantos luar-luar nriko nggih wonten komenipun luar biasa. Tepuk tangan untuk Cakraningrat. Cakraningrat menika Matur nuwun, Pak. salah setunggaling grup krawitan tolak ukur kang Tolok ukur nggih kagem krawitan lintunipun Pak. Nggih. Tolok ukur nek ngiringi tayub Mas. nggih lek tolok lek mriki niku tolok niku tok Napa Pak? nggih wadah napa Pak inggih tolok niku nggih berarti awadahe dipun ukuri. Kalau wau saking kanca-kanca panitia kok kadose kok sampun paring napa niku wau nggih Bebungah bebungah nggih tapi kanten nembangipun Pak. niki wau pancene didamel ngoten niku Pak Camat mengke mboten usah kula mawon sing ngurusi pun ngoten nggih. nggih mangkane mengke kula nyuwun niki nggih Tembang napa Pak Camat? Setya Tuhu dibawani damel ya tuhu Dibawani. nggih nggih kan Nggih. kok sik ono mbledos maneh Mercone sing kari siji. Percane karo siji. aku kang setya satuhu. Oke. Aku suka. Sakniki ngantos dek biyen Iya. Balik terus. balik Sing nembang Mbak Yosi Dian Pratiwi kene ya. Ya, Sini Welsi. ya. Atas ana Welsi. Ini ya. pancene tak walik kok ya roh ngono lho maksudku Kersane mboten gosong. nggih pun ngoten mawon Mas Yuda dumateng Licang Nggih, nggih, Pak mugi-mugi acara Ringgit Wacuca menika saged ngantos tuntas mengke kersane Petruk niku sing kala wau sampun digantos mungkin saged
wangsul malih Oh, iya. lan mengke lakon iki saged tuntas beres. Pun ngoten mawon Bapak Ibu nggih. Nggih. Kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten, kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Turuk. Matur nuwun, Pak. Turun nggih, Pak. Sing nyindeni mau Cak Yuda to jebule. Kula Tak kira Bu Yuyun. mirip nggih, mirip. Bu Yuyun karek-karek dhewe nglokor. Lho mriko Bermin mriko sinden pemain ketoprak. Ibu anu mriki. Lho Suni Pirsa. Suni pirsa. Asmanipun Asmane wis mari karek watuke iki lho Batuk. penyakit. Pilek karek pilek. Barene ae. Naminipun sinten? Ibu Hermin, Mas. Ibu Hermin. Iki sing Niki bagian ternyata seksi konsumsi. Iya. Masih enom. Wau tak tinggal iki yang mriko mboten imbang kali nek tak deketi ternyata Oh. cakep nggih, Bu. sampean tumbas Bu damel cethik geni Recek apa piye kok? Diobral murah Bu niku. Tembang sesarengan Bu Hermin kali Mbak Yosi. Tembangipun napa-napa Bu? Ibu nyon apa? Niku cobi ninggal katresnan mandhapipun kapelut. Oh. Niki namung lagu lho nggih, enggak ada unsur apa-apa. Jeng. Nggih, nggih. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan iki pelok, Ninggal judule katresnan kapilut kapilut. terus lindro. Lindro Nggih. sakit ya tapi Oh, saged. oh kanca-kanca Tetep saged. Tolak ukur. Tapi kok kapilute ompak se. ompak riyen Iyalah. kanca-kanca ngatasi wong ya cakrane ngrati Ning rata apa lho sing ora iso? Tolak ukur. Tak ukur. Oh, dikira. Langsung saking Mas Rangga, marang Mas Rangga katuran Tolak ukur. Ninggal katresnan. Ayo, slow dangdut Mas Rangga. Yo. Terima kasih sekali. Mbah nuwun, Mbah nuwun. Jeng ben meleh macak sinden nggih Bu nggih lenggah mriki Lho biyen fragmen ketoprakan barang karo Julang bayangi ra karuan. walah Kuwi jane mau ketoprakane karo Bu Hermin. aslinipun nggih Nggih. hebat Nggih, saiki gini Mbak Yosi iramane sing gerak Mbak Yosi. Sing napa, Pak? Wah, iki iki kanca-kanca CFC do. Waduh, kuwi Abu nik Mbak Ilan selamat ulang tahun. Mak Sigit matur nuwun. kanca-kanca Mas Surito nggih sembah nuwun, Mas Surito Semarang. kanca-kanca biodo pendarat kalau wau enten ingkang ngersakaken kesayangan lho Mas Oh, ngaten. nggih Oh, nggih. Kok usul ya? Pendarat iki lho kok usul. Usul ora ora. ngusul Kesayangan mertandani sayange Pak Kades karo warga masa Singaraga Jati nggih. Kelabang kene. masa sekarat niki Masyarakat. Masa sekarat. masyarakat Nggih, ugi Mas Agus Kentus Lampung nggih sembah nuwun. Alah. Ugi umur panjang barokah berkah. Mbah nuwun. Wah, nggih. Makasih istriku tercinta. Waduh. Wah, HP-ne wah gambare love. HBD bapakku sayangku cintaku. sinten Mbak Ganesa ta Mbak Ganesa Bojoku. Oh alah. tak kira Mbak Ganesa wianan kene kono ae Keweane mesra. sayang kok tanah ya Ya sayang, maraya kesayangan. sayangan Lagune kesayangan Sayang. karya Mas Bagong Darmono. Darmondol nggih Mas Bagong Darmono Klaten dudu iki. Klaten ora iki. tak kira iki Oh, alah. Karyaman modern. Nggih. Sembah nuwun. Ayo coba kayak apa kesayangan coba bersama Mbak Yosi Dian Pratiwi. Yo. Nuwun Mbak Matur Yosi. nuwun. hebat Anakku yo ora duwe isin kan joget-joget. budaya kok isa Monggo bapake isinan lho iso anak. Pake malah ngisin-ngisini.
Hebat. Engko gara-gara ndalang gat yo gara-gara ya. Oh, Oke. Oke ae dene. Mas Jagat ya oke. Sok tahun ngarep mayang awan ning punden kene gat kowe. Oke. Ngono, nek Mas Awang wis nate biyen kene. Oke. Suwen geri kowe. Lah sing sok tahun ngarep Mas Jagat mayang ta mriki. Nggih no. Lah catur. Oh iya iya. Oh, pripun sampean niku? Oh, arek nyantet kancane. Mas catur diarep-arep tahun ngarep kowe. Iki wis diamprahne. Kaya koperasi ya diamprahne. Arep utang koperasi kok piye? Iki ana Mbak Putri nganti Mbak Melani, ana Mbak Putri, Melani, Mbak Lila, Mbak Indri. Mbak Indri, Mbak Putri, Mbak Indri, Tri. Ini diri. Wah, nijo dukuanmu Ndri kuwi nek Nggih. sedekah desa nanggap apa Ndri? Mboten nanggap, Pak. Piye to Ndri kok ngalah karo Mbak nanggap-nanggap wong pilek apa piye Mbak ngono? buyute sing mboten purun, Pak. sapa? Nggih, Mbah Danyange ta. Niku Mbah Danyange pun nate ditanggapne terus Nanggap nopo? napa nggih riyen niku? Toprak. Tayub ketinggalan. Oh, ora seneng tayupan mbadane, senenge wayang kok piye to iki. Nah, gonge niku mboten muni. Oh, gonge mboten muni. Nggih. Nganggo bas. Engko nek nganggo gamelan iki muni-muni. Heeh. Oh. Anggo bas ora anggo. Kok ora muni ganti bas. Soale kene nggawa pengebas. Pengebas jagung, pengebas telo. Kuwi penebas. Iki ben kaya mban ketoprak. Oh, nggih. Lho, ben kaya satriya budaya. Cita-citamu lah ya dadi mban bakti kuncoro. Lagu ini berempat kan iki request sama kanca-kanca CFC terbanyak lah doa apal iki. Napa? Dino ayo lah. Oke. Kok doa apal nggih. Matur nuwun Pak Nanang barang nggih Pak Ngadinu Pondok Ungu nggih sembah nuwun weh nggih. Coba lagu ini Dino ada 4 bidadari Cak Mondol kalian Cak Yudo saged udut mirsani wonten ngandhap. Wah. 4 bidadari Deno dados. Matur nuwun apa Mak perkara geguyon sambung nggon goro-goro masih bersama Cak Yudo karo Cak Ndolmon Mondol. Mbacutke lakon request saka kadang-kadang panitia lakone Wahyu Kamulyan Sejati. Iya Mak tak derekke Mak.